Mbokne ora wonten dawuh napa Mas? Mumpung iki ana wektu sing mirunggan iso sak pejagong. Mergo aku nek esuk iki mesti wis tindak kantor pos. Nggih. Monggo aku nek rawuh ki sore. Dadi nek ketemu karo kowe iki arang-arang, monggo kowe lek nyinden ya larise ora jamak. Nggih. Ha iki mumpung ana wektu prei ngene iki iso sak pejagong iki janjane aku arep takon karo kowe, aku ki arep kepengin ndudah gegembolaning atimu. Ning tak jaluk kowe sing jujur, Aja nganti kowe ngapusi karo wong lanang, merga wong wedok sing gelem ngapusi karo wong lanang kuwi hukume bakal disiksa dening neraka. Nggih. Ki Lurah kula namung nderek pandangon paduka. Anake dhewe Sinalawati ki wis gedhe. Wis carane kembang kuwi wis mekar. Mula ora aneh nek akeh tawon sing padha kepengin ngisep sarining kembang utawa ngisep sarining puspita. Mbuh tawon saka ngendi? Aku ora ngerti ning embane kaya ngono kuwi sing jeneng duwe anak wedok ki nek wis remagang dewasa kuwi pancen yo angel tenan ling ngrangkani karo bocah wedok ki angel tenan. Mula kudu ngati-ati ngolatake karo cah wedok. Sama-sama anak-anak dhewe iki pamit belajar kelompok, ya diulatke tenan. Nek perlu ning omahe kopo kancane sapa wae dinguk. Kalau mangsa wong tuwa iki nginguk sinau tenan apa ora, mergo tanggane dhewe kae akeh sing aku belajar ke kelompok mulai-mulai meteng ku ya pirang-pirang. Nggih. Mula kudu digatekke. Nggih Ki Lurah, napa sing panjenengan dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat bener. Nah. Pirang-pirang dina iki aku kok kaya piye ya rasane iki atiku ki janggel. Kersanipun menapa? Kuwi lho apa bingung, aneh. Delok karo kahanane anakmu wedok. Kersanipun pripun? Bocah kok anggere kowe ora ana ning omah kok ora gelem metu saka omah utawa sekolah kamar. Metune nek wis kowe neng omah, monggo anggere pendak-pendak tak jak jagongan ki mesti aling-aling karo awakmu. Lilingguh ora wani cedhak karo bapak. Gek tak sawang-sawang kuwi raine kok pucet. Ora dipupuri kaya wis putih banget kae raine si Nalawati. Luwe-luwe ya yem tak andani. Pirang-pirang dina iki aku krungu kluru ing jago mongko durung wanci bar jam 12 bengi. Monggo ujaring para sepuh ila-ila padha ngandhakake nek ana kluruk jago sadurunge bar jam 12 ki jarene eneng wong meteng. Ya muga-muga aja merga upama nganti kateman karo anakmu Sinalawati kaya ngapa wong tuwa nggone wirang. Wong tuwa ning gula wentas sikir dienggo sirah-sirah dienggo sikil entek-entekane mung diletoki tletong karo anakmu wedok merga pokal gawene sing ora bener. Nggih Ki Lurah, nggih. Lah saiki tak takoni. Bocah kuwi masuk angin apa bocah kuwi lagi lara? Apa bocah kuwi kena ngapa? Kuwi kowe matura karo Kakang Mas Pangeran Nalagareng. Nggih. Wis tak wenehi kalodhangan mumpung iki ana wektu sing mirunggan iso dienggo ngaso ning omah kowe matura karo aku. Menawi kula matur kaliyan Ki Lurah Nalagareng kula niku ajre. Lho ngapa kok dadak mewek barang iki ngapa? Kok dadak nangis barang iki ngapa? Menika Ki Lurah ingkang kula antu-antu pandangonipun Ki Lurah Nalagareng ngrembak perkawis babagan putra panjenengan. Inggih menika pun Nalawati. Ora ngedeg-degi pikire wong lanang lho. Ora nganggo nangis-nangis ngono kuwi barang. Malah kemrungsung pikir aku. Ana apa kok dadak nangis barang apa? Anu Ki Lurah. Nak wonten paring dawuh biyo. Mbok kowe matur dhewe to, Nak.
Mbokmu ora aku agang matur karo bapakmu mergo bapakmu ki wacake kaya Prabu Baladewa. Galake ra jamak-jamak, senengane getaki simbok. Engko nek jantunge simbok kumat. Sapa sing arep ngrukti karo simbok, Nak? Ora jane iki ngopo ta kowe iki? Nangis-nangis barang iki ngopo? Kok aleman? Nangis. Teruske. Ora suwe-suwe mangan selop. Lha kuwi urung matur wis kon mangan selop. Kowe omong dhewe ya Nalawati, aku wis ora iso matur karo bapakmu nek wis kaya ngono kuwi Nalawati. Nalawati. Wonten dawuh Bapak. Maju kene. Nggih. Matur. Mbokmu ora kuat matur. Matur ana apa? Apa kowe ndek utang akeh apa kowe kepiye? Apa kowe diladaki kancamu? Apa kowe diece karo kancamu? Kok nganti simbokmu nangis kaya ngono kuwi? Matura karo bapakmu. Ana maju. Nalawati. Wonten dawuh. Maju. Maju to Pak Seret. Wah, senengane ganggu karo pikirane wong tuwa iki aku ora seneng ya. Maju ka wis. Ayo toh dijumbuhke karo nek njaluk dit dienggo rebonding barang ana kae. Nek njaluk dit ngoso-oso nek kono matur karo wong tuwa kok ora gak cekat-cekat. Ayo, maju. Maju wae tak. Joke. Gawe maju. Nalawati maju bapakmu raine wis abang kaya ngono kae engko ndak malah ayan tetekmu kuwi. Ujung rai abang kok ayan senane. Maju kene nok Cabaguk Cahayu. Manodya Yutama ngambar-arum sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika wis gak wis kowe matur karo bapak kowe lara nek lara ayo tak presake none Mas Mantri. Soale mantri desa kene iki nek mriksa tlatene ra jamak-jamak. Masuk angin le mriksa tekan ndi-ndi. Nah, ngetak presake aja kuwatir. Nek kowe ora lara, sebabe apa kok kowe kaya wong lara? Pasuryanmu kok dadi kaya ngono kuwi jane eneng apa to Nalawati, Nduk Cahayu? Aja ngrusak atine wong tuwa ya, Nger. Kowe anak-anakku siji-sijine kuwi iso njunjung dhuwur mendem karo atine wong tuwa ya. Kulo tak matur kali Bapak. Heeh, ngapa? Matur apa? Njaluk mi apa? Apa njaluk apa? Anu apa jenenge iki? Farimo. Wong ora iso ngarani kok Farimo. Ya njaluk jeneng bapak iki ora njaluk anak iki kepradah kok. Tak dolke sawah, aja kuwatir. Ora usah isin dicek kancamu nunggang galengan, ora usah kuwatir. Yang penting bapakmu sembodo nuruti karo kowe. Inggih. Rama Bapak. Kula tak matur. Matur. Tahu ki ya ayu tenan kok ya. Mula ngarepan omah ki recek. Tunggu liwat nom-noman anggere liwat klinting klincang klinting. Kowe ngarep weruh kowe mepeni kowe do bingung. Nggih, ngatasipun anakipun ki Lurah Gareng kok nuwun sewu saged kados mekaten. Wis sombong. Umo kowe, aja kaya ngono. Matur. Kula tak matur kalih bapak ning bapak ampun duka. Ora. Ngapa nesu aku? Nek pancen tembungmu iki tembung apik-apik, bapak ki ngenggoni ana tetembungan bapak pola anak kepradah. Kuwale iya sing anak pola bapak kepradah. Nek kowe duwe penjaluk njaluk apa? Njaluk sekolah meneh? S2. Aja pilek. Bapak iki siji wis sentrap-sentrup semene rong rampung-rampung kok. Nggih. Kula tak matur kalih bapak ning bapak ampun duka. Ora, bocah iki lho. Wis gacek-gacek.
Nuwun pangapunten. Pak. Apa? Kok kaya sinetron to malen? Pak. Bakal ceket-ceket. Kula tak matur. Kula niki ngandhek. Apa? Ayo nang dalan, nek ngendek bis ki nang dalan. Nang omah kok ngendek bis ki piye ora? Ora ana sing mandeg bise kok ya. Nuwun pangapunten, Bapak, nuwun pangapunten. Kula niku ngandhek. Anda piye maksude sing teka? Nuwun niki bobot. Ayo ditimbang. Bobote pira? Piye kula bingung arep matur, Mas. Anak sampeyan niku meteng. Ara wis tak tukoke bolam to. Tak mingkari masang to. Oh alah, wong kok pekoke kaya ngono. Pokok dengkulmu mlocot kuwi ora. Lah kene mireng, anak sampeyan niku meteng bobot. Meteng bobot hamil. Maksude mula kowe iki tak ajar lho, Yem. Kowe iki wis tuwa kok meteng neh iki piye? Sanes kula pun monopos. Pun mboten isa. Sing meteng niku anak sampeyan. Maksude Nalawati niku meteng bobot bayi. Nggih. Apa to kula niku ora gelem matur niku merga sampeyan mesti kaya ngoten niku Ajar, Mas Ajar. Mas ampun ngoten Sajar, Mas. Aja bapakmu ambegane kaya ngene iki apike dipateni sisan. Mas, ungu Mas Gareng, ampun kaya ngoten. Yem. Kowe sing goblok. Kowe ora iso ngomong karo anakmu. Iki aku isin nek nganti krungu wong tangga teparo anake Gareng meteng di luar nikah. Nalawati. Kowe cilik tak gedhe bareng. Kowe gedhe kok malah dintopu wong. Piye kanane kaya ngene iki piye? Monggo kaya ngono kuwi ora iso diilangi, ora iso saya cilik ning saya gedhe. Mengko nek nganti saya gedhe. Terus do dirasani anake Gareng sing wedok kae meteng. Isin anakku. Ning nyatane nggih pun kelakon niku adile dilakoni mboten sadi tinggal nangis kaya ngoten. Nalawati. Kowe piye to no? Mula wis tak omongi aja sok nganti sapa ning gubuk asmara. Mergo nek nganti kowe kepilut janji mengko nek nganti lali janjine. Uripmu kaya diblonyo kembang rawe. Mergo kowe kuwalat karo podang kuning. Nek nganti kowe kuwalat karo podang kuning nek kelakon kaya ngene terus dadine lagu rewel. Ngene salah ngono salah. Gek kowe sesideman karo sapa Nalawati lah kok dadi kowe mesti kaya ngene. Bapak, gundulmu kuwi kok meteng ro bapak piye? Nalawati niku manggil sampean. Ngundang sampean bapak kok dikira meteng karo bapak. Nek ya nek upama tak tinggal nang
tangis ya ora ana rampunge ya. Areng apa tangisi setahun ya ora bakal rampung. Saiki ngene. Kowe jujur. Kahanan kaya ngene iki adile nek ora ditempokke karo sing tumindak ora bakal rampung perkarane. Nek pancen ana wong lanang sing tumindak karo kowe terus ora gelem tanggung jawab, jlodoke lawange. Lho tak pacul ndase apa piye? Bapak. Piye? Sapa? Sapa sing tumindak? Sapa? Apa kawula kene? Kawula kembang sore kene? Apa kancamu wiyaga? Ha. Mergo do ganas-ganas. Ketoke tlecam. Ning medeni pokal gawene. Sapa? Tak matur ning bapak ampun kaget. Ya, wis matur. Sapa? Kancamu sekolah? Mboten. Lah sapa? Kowe dijenusek apa piye? Mboten. Wong pira? Bapak lho. Nggih namung tiyang setunggal. Sapa? Wong siji sapa? Nek kula matur bapak mboten duka. Ora malah bocah iki arep tak gorene tak kon tanggung jawab. Ngono lho, penak ngono lho. Ingin tumindak menika anakipun Pak Lek Petro. Petro Sanes. engko gak kowe meng dolanan nirunge Petro. Mboten sanes Pak Lek Petro ning anake Pak Lek Petro. Lho. Anake Petro. Kasinggihan mekaten. Apa sih? Longkeng Adi Lengkung Kesuma. Yem buyer. Yem aku buyer. Petro. Maput meneh. Wong ini darah rendah ya kaya ngene iki, titik-titik pet-petan. Mas, ungu. Nek nangeke iku ora nggon meteng. Mas, ungu. Nah, tangi aku. Aneh-aneh wae tengane ora. Nek wong liya wae karuane nggonku ngurus. Kok dadi iki piye to, Nak? Nen dilemu dolan. Wis dolan ubyang-ubyung karo anake Petro kae. Nanti lemu tumindak. Mulane sono nek dijak sesire anake Petro malam Jumat Kliwon ki aja menyang. Terus anake Petro tanggung jawab ora? Sepriki mboten mriki. Ha iya, genah wis entuk-entukan kok. Sing ora tekan kene ya. Mesti meng glecam-glecem nang omah. Petro! Kancong bolong anakmu tumindak kaya ngene ora iso ngajar anakmu. Lereh getih. Walik. Getih lereh. Getih lereh antara sedulur tak lakoni tenan. Petro, aku ora iso mulang karo bocah Nandra. Aku iki iso ngeraine wong tuwa ora bakal ilang lawase urip terus. Anakku wedok dicecamah karo anakmu lanang, Petro. Ora iso ngandani anakmu, pecel dadake 40. Ora janjane kowe iki lara apa to, Lum? Wong lara kok awake seger.
Monggo umume wong loro ora doyan mangan kok kowe mangan malah saiki sedina ping 5. Monggo ngarani. Esuk kudu nganggo jangan krecek. Engko tengah awan sithik ndadak disediake lotek. Engko lingsir jam 12 medhun kon ukoke tungseng ndas. Mengko bengi njaluk nganggo sing seger-seger soto utawa bakso. Lah kuwi suwe-suwe tekor nelemu lara kaya ngono kuwi. Monggo ora tau gelem ngomong ming nutuki meja, nek njaluk ngombe nutuk meja, njaluk mangan nutuk meja. Lah. Apa? Minta minum Kang Togog. Minta minum. Apa? Soda gembira Kang Togog. Apa jenenge ora lara nek kowe iki mbeborosi kowe. Ngombe kok soda gembira. Njaluk Kang Togog. Nek ora aku mati Kang Togog, aku mati. Yo tak goleke. Wah jan wis. Nyo. Kek dumbe. Matur nuwun ya Kang Togog. Wis kek njaluk apa meneh? Mangsaku kok aneh-aneh pan jaluke. Kang Togog. Ngopo? Aku tak omong karo kowe ya Kang Togog. Ning nek omong-omongan ku aja nglekar. Omong-omongan ki sing sopan, sing tenguk. Aku men ngerti kowe duwe karep apa. Aku jane iki mung duwe pepinginan kok Kang Togog ning kok kayane ora klakon. Mongko nek ora klakon leh kulara iki arep tak rasak-rasake tenan men babar pisan tekaning pati. Wis cangkeme. Monggo aja sok ngrasani mati. Mati urip iki gumantung karo panguwasane sing gawe jagat. Nek kowe nglalu kuwi nyawamu ora tinampa dene sing gawe urip, swarga ditutup, neraka ditutup. Kowe esuk maning ramyang turut jagat manggon ning kayu watu, manggon ning kretek lan sak piturute wekasan papane dadi angker. Mergo kenggonan sukma sangsaran. Ora jane pengen apa? Aku pengen happy wedding. Apa? Aku pengen rabi Kang Togog. Wong. Bura leman. Wis 65 kok arep rabi. Sing jeneng wong rabi iki ora digawa umur kok. Aku pengen rabi kok. Ora kok dono. Kuwi mendem apa lho? Ora rabi karo sapa? Aku duwe incengan putri lho, Gop. Putri sapa? Putri tidur apa? Ora Kang Togog. Lah sapa? Aku duwe incengan ya kuwi jenenge Nalawati Kang Togog. Nalawati anake sapa? Ora apa sirep apa kowe? Ora ngapur apa. Nalawati ki anake Gareng Kang Togog. Aku lara iki gagas uripku pengen dhaup karo Nalawati, Kang. Nek Kang Togog ora mituruti penjaluk aku tak mangkat dhewe. Tak jaluke Nalawati nek ana muringe Panakawan patiku tak ikhlaske ora apa-apa Kang Togog. Lung sabar lung. Aja nekat. Sadar. Nalawati iki padha karo uwak putumu dhewe kok. Apa kok dadi nekat? Putune dhewe kok diarah-arah. Ora putu ora simbah Kang Togog, pokoke aku pengen dhaup karo Nalawati. Aku terna mrana ya Kang Togog. Sik wah jan wis. Wong aneh-aneh wae penjaluke mbilung kok gundule atos. Njaluk rabi karo Nalawati. Pokoke nek kowe ora minangkani penjalukku pisah le seduluran. Ora ana Togog, ora ana mbilung urip dhewe-dhewe. Yo. Tak pinangkani ning lemrana aja wujud mbilung. Mengko nek kunangan anak-anake Semar kowe karo aku malah kewirangan. Wujud apa Kang Togog? Tak suwunke karo dewa
Men kowe ora wujud kaya ngono ya lho, wis pokoke manut karo aku, mengko gek mrono cah loro nyoba nglamar karo anake Nologaring. Iya Kang Togok. Oh, wah, jan. Wah, nek wujud ngono kuwi wangun. Aku wujud apa Kang Togok? Oh, suarane ora kaya ngono kuwi. Kowe iki tak dandani wujud ratu gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Jenengku sapa Kang Togok? Ku nganggo jenenga Prabu Cakratujaya. Ngono Kang Togok. Nglamar karo anake Nalawati. Iya Kang Togok. Suarane sing gedhe. Jagat Dewa Bathara. Wah, semono kuwi. Lah terus Kang Togok wujud apa? Aku tak wujud dadi patihmu wae men ketok nek kowe iki wong sugih men Nalawati gelem tok dhaup. Ngono aku salin wujud kowe karo aku mrono bareng nglamar Nalawati. Yo, Kang Togok ayo tak bakal tak derekake. Kowe sing tak derekake. Patih wonten dawuh sinuwun. Ora lega rasane atiku yen to durung dhaup karo Dewi Nalawati. Menawi kula mekaten suwawi kula derekaken prapta wonten bali wismanipun Nalagaring dipun lamar ingkang atmajanipun Nalagaring menika pun Nalawati. Ayo tutno aku jandrangkute. Monggo kula derekaken sinuwun. Legek kekukek sadulita mel. Anjine gara-gara anakku do ora ketok. Anakku do ora jedul. Petro ora mlebu gareng mes utawa absen. Wong tuwa dadi ketayalan kudu metu jroning gara-gara mongko iki kewajibane anakku katelune. Petro kowe nandi to Le? Ngopo kok ora mangkat gara-gara? Garang kowe nandi to Le? Ora mangkat gara-gara. Wah, kepeksa Semar sing kudu nyuli para bocah-bocah sing kurang tanggung jawab. Coba aku tak nembang pucung sing nyandra karo blegere Semar Badranaya. Semariku pamonging satriya luhur traing Witagani. Witaradya. Muga-muga singgon. Coba suarane anakku wedok saka Bambang Lipura. Anakku wedok saka Bambang Lipura. Anakku Ayu Purwalestari iki nek Purwalestari nek nembang pucung mesti apik. Dasare sing kagungan kersa ya sembodo. Wah, ngerti pekaremane kanca-kanca. Nek wis jam 2 kudu diantem nganggo barang sing panas. Bareng ditoni bakso ya mripate do melek kabeh. Wah, pancen ya. Syukur mengko 2:30 ditoni sing panas meneh. Ditoni mawa. Setya Budi apa datan? Ngomong. Wah. Anakku. Bapakku. Hus. Bapakmu keplak nggon sirah. Nembang apa, Emil? Kutut manggung. Walah, jan apik. Urung-urung kok apik ngece kowe. Ngece. Aku ki ngalem. Petro nanti, ora ketok. Gareng, ora ketok. Waduh, cilaka iki. Aku nang ndager kowe mesti ora nyambung soalé. Sanane. Mikire tengok kene. Iki watu iki papan pelenggane Bapak Semar. Nggih, Pak. Yuk, teruske. Sapa iki, Pak? Wah, Mbak Ayu Purwalestari. Yo, teruske. Wengi-wengi urung rampung. Iwen.
Kewan Winaweka. Nganggo es, Pak, nganggo es. Metu lagu-lagu anyar iki nek urung metu kutut manggung ki rasane kaya orang pas. Aku nek urung metu sop, Bu. Kayane kurang pas. Sop sepatu doyan. Kuwi sol ya, Mir. Sing sopan karo bapak ngundange ayah. Ayah telek. Ah, kurang ajar kowe. Men padha karo tangga teparuke nek do undangan anake do undang bapakne ayah. Aku ki saiki nek ora diundang ayah kayane kaya kurang pas. Nggih, ayah. Medhe. Ah, rada penak. Papa apa? Moh. Ndak papa gedang. Kowe wong tuwa iso nggo patuladan ora? Waktune modar. Omongane kok ora iso digugu mayit. Maaf. Ayah nek ngono terus aku wegah lho ya. Iya njaluk ngapura. Aku ya. Wah, gene apa dinae ngono kuwi, Pak? Sing jeneng kambatan iki ngono kuwi, rampung kutut manggung terus ngono jambu apa jeruk. Dinggo gugah rasane kanca-kanca men. Men kaya dene rasane jambu. Heeh. Ayo tole genti kowe nembango. Oke. Ning aku ora padha karo kowe lho, Ayah. Ora apa-apa sing baku. Kowe nembang lipur para lenggah. Siap. Ngaturke apa? Aku ki nek ora sing lagu modern wis ora jos. Sing lagu saiki upamane kaya apa? Ning lagu-lagu nganggo gamelan, ora nganggo musik. Iya, kaya ngapa? Coba ngaturke apa? Iki rak mantu to, Pak? Iki mantu. Mula tetembangane engko ana jaiponge, ana apa jenenge neng langgame. Dadi ati. Wah, seneng aku. Apa ora men ya? Dadi ati. Iya. Krunguku dadi. Ayo, sing nembang sapa? Coba sing urung nyuwara Mbak Ridho Rohana. Iki mbiyen tau arep dadi bintang dangdut pantura. Kene ngerti Pak Rika. Ya, Kene ngerti. ya ngerti. Kepo ya. Ora nyonge ora kepo nyonge diwenehi ngerti maring si sapa temene kancane Rika. Wong endi iki kok jenenge Rika apa Rohana? Rika iki kowe. Ngono lho kok. Mau jenenge Rohana kok Malik Rika. Engko barika jenenge Malik Inyong. Wong kok ora tertib jenenge sing bener iki sing ngendi? Rohana apa Ika? Wah. Iki bahasane ngono kuwi ya, Mir. Oh, ayah. Lali aku. Coba kaya ngapa? Ming tembang dadi ati kowe. Wah, kowe aku wis umur 18 tahun. Aku le apal. Wah, zaman gym ya, Pak. Mbak ya ditutupi Pak piye.